Yen mandeng alam iki, pikiran susah dadi ender. Anggugah semangat urip kangge jiwa iki. Ati pun dadi sumringah lan bunga. Yen deleng uwit ijo royo-royo, awujud ciptaan sing kuwasa. Lan kesucian sinar surya. Kanggo padange donya iki. Puji syukur matur nang Gusti Allah marang kaendahan isine ing bumi. Sing kudu dijogo lan tanpa